Bagong, Dalam Pak Guru. ora mlebu pirang dina? 3 sasi, Pak. Saiki aku tak takon karo kowe, apa memper? Memper, Pak. Ora mlebu kok 3 sasi kok memper iki kepiye? Kowe saiki ngopo kok ora mlebu 3 sasi? Tak takon ngau. Duwe gawe mbahmu? Mboten, Pak. Ana perlu? Mboten, Pak. Nganu ora mlebu kok ngungkuli prei. Nggih, Pak, kula seneng ya, Pak. Lho. Sebabnya apa ora mlebu? Anu, Pak, seragam kula teles. Haming seragame terus kok ora mlebu 3 sasi. Musim penghujan, Pak. Enggak ada panas babar blas. Kula terus kan nganggo napa? Kancane nganggo seragam, kula ora nganggo seragam niku malu, Pak. Trima ora mlebu. Ketinggalan pelajaran. Sinau, Pak, murid teladan. Aksara Latin ana pira? Kula ngapalke aksara gedrek ya, Pak. Iso ora? Aksara Latin ana pira? 6 likur, Pak. Apa wae? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. Kok ming Au, set iki apa? sesuk sinau. Sesuk ta, Pak? Mengke mboten to? Ya betul sinau. Nggih, Pak. Ya, aksara Jawa ana pira? 20, Pak. Apa wae? Unine piye? Wingi ketemu kula meneng mawon. Aksara Jawa unine piye? Wingi si aksara ketemu kula meneng mawon. Tonyo e. Lho. Iki murid kurang ajar kaya ngene karo guru kok wani nonyo ora. Kaya gareng ki mau. 20, Pak. Apa wae? Ana caraka. Terus Terus apa ya? Ana apa ya? data sawala. Hah? Data sawala. Hah? Data sawala. Data sawala, Pak. Bar data sawala pada jayanya. Hah? Pada jayanya. Rada seru. Pada jayanya budek ngono. Pada jayanya budek, Pak. Ah budek iki rasa. Oh, budeke rasa, Pak. Budeke rasa. Cah kok goblok iki kaya ngono kok ya ketampa lho. Nyogok, Pak. Oh. Bar pada jayanya Yo, terakhir iki mengkari iki lho. mawata. Kok maguyu iki ngapae? Kurang seru ya kowe. Apa? Mawata. Hah? Mawata. Hah? Mawata. Mata tengah, Pak. Mata tengah dengkulmu mlocot ya ora. Apa? Gareng dalem, Pak. Kejaba aksara sing tak kandhani karo kowe sing jeneng mata pelajaran kira ana mata pelajaran matematika. Nggih, Pak. Kuwi kudu tok sinau mergo matematika penting kanggo urip. Iya nggih, Pak. Hitung-hitungan mergo wong urip iki penuh dengan hitung-hitungan. Leres, Pak. 2 ping 2, 4, 6 ping 6, 36. 9 ping 9, 81. Edan cak-cek. 7 ping 3, 21. 21 sego 7, 14. Siji udo. Siji Nol. Oh, kuwi utek matematika. Bagong matematika ya belajar. Belajar, Pak, kula nek dutangi ra tau nyaur. Oh, hubungannya apa? Ora 2 ping 2. bawat. Wah. Iya, Cak-cek. Cacer dadak. 6 ping 6. Bawat. 9 ping 9. Bawat. Ora kok meng papat kabeh iki. Aku ki lengetu meng tekan papat. Bar papat aku ora ngerti. Ucah kok gobloke kaya ngono ora. Sae gareng dalem, Pak. Ana sapi. Nggih, Pak, ngertos. Ora usah tunekke. Sapi siji regane 7 yuta, nek sapi loro 14 yuta, modar ora. Sapi telu 21 yuta. Ana duren siji regane 60.000, nek duren loro 120.000. Hitung-hitungan bakal iku ora nek umpama kowe buka usaha ora bakal tuna. Siap. Bagong. Ana duren. Njaluk, Pak. Engko sike. Engko sike. Iki pertanyaan kok njaluk. Aku lho seneng banget kali Duren. Iya aku ngerti. Aku ya seneng ning iki pertanyaan. Ana duren siji. Nggih, Pak. Regane siji 60.000. Nggih. Dituku wong. Nggih, Pak. Sapa sing nuku duren?
Piye iki pertanyaane iki? Ngerti ora? Mboten ngertos, Pak. Gareng ngerti. Ngertos. Nah, cah pinter. Cah pinter. Sapa reng? Tukijan. Nah. Cah pinter. Kowe pas Tukijan tuku iki ning kono apa? Neng kono aku ngerti kok ya. Oh ya. Kok suwe-suwe kowe arep diakali aku. Gareng tak takoni rambutan sekilo regane 6.000 nek rambutan 17 kilo. Waduh angel banget Pak niku, Pak. Sing kilone sithik-sithik mawon. Nek rambutan 3 kilo regane 6 ping 13.000. Pinter. Bagong rambutan sekilo 18.000. Wis iki regane 6.000. Nek rambutan sak wit regane Gareng iso ora? Saged, Pak. Pira? Oke banget. Lah, iki sinau. Cah sinau iki ngene iki. Ngene gentenan ya, Tru. Gentenan piye? Aku dadi gurune. Oh iya. Ketoke kok kalahan terus aku arep. Nah, kana murid kana. Gareng maju. Nggih, Pak. Lho. Guru cengkileng kok iki, Pak. Wah, guru kaya ngono ki iso ditokke saka sekolahan gong ora ana apa-apa kok ngeptaki murite. Ah, tangane gatel. Oh iya. Gareng matematika. Nggih. Ngestokaken dawuh. Gareng matematika. Nggih. 3 miliar disuda 2 miliar pira? 1 miliar. Petruk ngati-ati, Truk. Iya. 3.445 dipara 4.445. Wah, angel banget, Gong. Wah, goblok kowe. Pira? Sithik banget. Iya, iya, iya. Biji 0. Ngati-ati lho, sekali lagi 0 ora munggah. Oh iya. Kok langsung ora munggah? Iki kan langsung ujian terakhir kok iki. Oh iya. Gareng ngerti bobote Gunung Merapi? Ngertos. Bobote pira? Ora umum. Pinter tenan. Kuwi cah cerdas hitung-hitungan. Petruk tau weruh kodhok. Ngerti, ngerti aku. Ngerti. Kodhok kae nek melumpat sepisan lompatane 1 meter. Nek melumpat kali jembare 3 meter ping 3 putar kowe. Skak kowe saiki ping 3. Salah. Siap-siap metu saka sekolahan. Kok metu? Wis ora iso jawab kok. Ping pira? Ping pisan. Lho kok ping pisan? Pisan nyemplung banyu blung terus renang ora mlumpat meneh. Oh. Cah kaya ngene kok ya akale pinter ora. Dadi guru ora pilih se, ngono lho. Murid sing siji dikenai pertanyaan sing gampang, sing siji dikai pertanyaan sing angel. Pamrihmu mung ngarep kowe ngelek-elek karo aku. Heeh. Mengarep dianggap wong goblok, dianggap wong bodoh. Pertanyaan harus sama. Murid A, B, C iki diparingi pertanyaan ya sing padha, ora beda-beda. Ngono, wong pelajarane ya padha, sing diwulangke ya padha. Iya ya. Heeh, dadi guru ku sing apik ora. Oke nek. Oh iya. Oke nek kono wae ora apa-apa kok. Wis tatanane kleru. Oh iya. Aku kene kok pas. Iya. Ya ming dinggo anu kok reng apa